Wis aji pamling Kresna. Kresna aji pamling nyeluk Anuman dibatek nang mana teko. Aji pamling ya enak lakoni ngono iki ya enak. Sembarang iki lek kawruhe wong Jawa ki enek. Ning ya kudu dilakoni. Makane kowe dikon karo gurumu iki lakonono 40 dina. Lakoni 40 dina digoleki ae. Dina sing temu netone 40 dina. 3 dina kuwi kok boleh 3 dina sing temu 40 ki ndi. Nah. Sampeyan kan mesti bingung. Nggih. Nek ra kowe takok karo gurumu terus mesti Pak kan ada dina sing 3 dina sing pangke 40. Nah lek ora ngerti awakmu kan mesti takok ya. Takok engko dituduhi. Nggih. Dina sing kon goleki kon nglakoni 40 dina kuwi timbang kesuwen lakonana 3 dina sing temune 3 dina 40 dina. Sing pamane Selasa Kliwon. Nggih. Selasa Kliwon 11. Ya dah. Nggih. Padahal hitungane ngono ya. Terus Rebo Legi. Rebo ki pira, Legi ki pira. Kemis Pahing. Jumlahe mesti 40. Liyane ku ya enek-enek. Rebo Pon ya 40. Jumat Pahing ku ya 40. Temune 40 aja. Tigang dinten niku urut nggih. Urut kudu temu 40 dina mulane kon nglakoni 40 dina lakonono. Nggih. Kuwi karo guru Jawane kan dianu dijajal Jawane. Ya. Aku kan jaman nggone Mbah sapa? Mbah anu ngendingane ya ngono. Bingung apa? 40 dina kon poso. Ya apa? Kok kaya ndak kuat ta. Niku nempuh ilmu napa, Mbah? Nah, nempuh ilmu pengelimunan kan. Oh. Pengelimunan ora ro lho kan. Nggih. Pawinane wong sak yuta apa ya ana wong sak lumpuh wong sak yuta. Lah ana wong sak yuta ku ketok. Lah ana wong sak yuta lah. Mboten ketawis kan, Mbah? Alah mesti godhong dinar tinggi wis duwaling ngene wong sak piye. Iki ngempang rene. Njaluk ngono kan. Nggih. Oh, Nggih. Sampun. Anake cah simo sing sak omong iki. Yo wis rene lah, ya wis tak wani. Dadi carane wis tak buak. Ya dilakoni ora ya. Pirang-pirang jam risik supene karo prene karo repek. Kok saya pratungane ya wis ngono kuwi lakon wani ya ngono kuwi. Nek pancen kok niati insya Allah kok niati lho lahir batin.